nanging sang tangi kipi sang resi kaneka putra nganjlok saking wiyati pong pangkamu semanjing tur gupin sanggan sangaru no gandho koncampana wis semanten pelajaripun sagya para wanakawan Kelurah Petruk mila kelurah Bagong Pating bleber pating colot mating pisilak malih oh ya Winodati lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronanggono magawe kelare wang Gong piye iki kahanane kriyan dadi grujukan guyon dadi tangisan piye tenan iki lho terus karepmu kepiye kene awake dhewe ora bali wae matur bapak nek ora sida mbangun kayangan malah awake dhewe gur mati mungsuh sinuwun Baladewa truk kowe nek nggugu omong aku kowe tak omongi ya piye kowe wedi mungsuh sinuwun Baladewa ha wedi nole totoane nyawa coba pikiran nek le perkara aku jan sengit nyata bener aku sengit aku lara ati aku ora nrimake bapak diejek kaya ngono terus ning nek aku nekat aku wani siji aku ki ming Panakawan aku ora wani derajatku ki Panakawan derajate Sinuwun Mandura kuwi Nalendra ping pindhone ngene aku mati mungsuh Kyai Nenggala malah ora apik malah kedadiane ora apik aku malah wirang truk piye tak omongi kowe nek wis cetha labuh tenanan karo Bapak Semar ya kowe ora kena deng ngono kuwi sebabe tak omongi sing jeneng wong mati ki kaping dadi 3 siji apa mati utama kepiye kuwi mati sing ngrungkepi labuh bebener lah awake dhewe perlu ndelok posisine awake dhewe ana mangsane awake dhewe kudu wedi ana mangsane awake dhewe kudu wani ya lah saiki posisine awake dhewe ki wani to ya awake dhewe ora kena wedi awake dhewe kudu wani posisi awake dhewe bener awake dhewe ora kena wedi ya kok nek awake dhewe mati mungsuh Kyai Nenggala mungsuh Sinuwun Baladewa awake dhewe mati utama tru ngono tenan kowe tenan le tenan mula nek aku arep bali ya ning aku luwung mati ning negara Ngamarta tinimbang bali orang bapak ora sida kelakon mbangun kayangan mergo aku isen truk malan ngono le cah gerange semono kok ora mikir ora kowe utek-utek apa utek nyamuk kudu iki lambemu ora coba to pikiran bapak ki kaya ngapa lara apa ning gula wentah dhewe lha awake dhewe bapak lho mung siji pengenane mbangun kayangan lah kok ora kelakon isen awake dhewe arandene Bali Petruk saben pendak Bada Idul Fitri njaluk sarung bapakne ngarep mbangun kayangan ora kelakon coba sing isen sapa awake dhewe lha ya awake dhewe ora perlu ngomong awake dhewe mula nek kowe manut aku ora sah bali mergo kuwi mau siji nek dhewe mati mungsuh Kyai Nenggala ning negara Ngamarta iki awake dhewe mati utama njur mati sing angka loro mati madya
Kuwi mati sing kepiye? Matine merga penyakit. Kuwi antarane surga lan neraka ditaker dosa karo amal kebaikane. Nek abot dosane nyemplung neraka, nek abot kabecikane mlebu swarga. Oh ngono. Sing angka 3 mati nestra. Kuwi kepiye? Kuwi matine wong lalu. Kayata wong gantung, terus kayata wong ngeli. Ya, ngobong awak. Ya, terus nyolot saka dhuwur gedung. Kuwi mati nestra. Kuwi ora ditampa sukmane karo sing gawe urip. Merga mati nyalahi kodrat, urung kodrate dheweke dipundhut ngersane sing kuwasa, dhek wis ndhisiki luwih dhisik. Oh ngono. Lah nek upama aku Gong, piye? Mungsuh sinuwun Baladewa terus sirna merga Kyai Nenggala. Kowe nek tak kira matimu mati nestra. Lho, anu mati utama merga kowe nglabuhi bapak kuwi bener niate bapak apik ning kok disenggara macan bapak dituduh werna-werna karo Sinun Mandura. Nek kanggoku kowe mati utama, Tru. Oh ngono. Mula ora usah kuwatir nang anane aku nang kene iki gedhekke atimu, Tru. Ya kowe nek arak bali mung merga mungsuh. Merga wedi mungsuh Sinuwun Mandura nuwun sewu. Kowe iki apa jane? Kowe mungsuh Kurawa 100 lho kalah. Sinun Mandura mung wong siji. Aning sing tak wedeni iki Kyai Nenggalane nek perkara Sinun Baladewane aku ora wedi. Ngene ya, Tru, pusaka ampuh ora kuwi kendhak Yang Maha Kuwasa. Oh, tenan kowe. Umpamane contone piye? Contone ngene, nek pancen kodrate Petruk ki mati merga tangane saka Kyai Nenggala wektu nembeng iki ya mbok kepiye wae carane kowe ngindar mbok ora nyenggol Kyai Nenggala nguyak kowe. Oh, ning nek kodrate kowe ora mati merga Kyai Nenggala kowe ora mati, udu kodrate kowe mati musuh Kyai Nenggala kowe mbok dijojok kepiye wae Kyai Nenggala ora nang dayane apa-apa, Tru. Mula kowe aja wedi, malah Sinuwun Baladewa tandingana wae. Kowe maju sing mungsuh Sinuwun Baladewa, nek kowe dasare yakin kodratmu ora mati saka Kyai Nenggala, Kyai Nenggala to jaluk, to jajohke dadane Baladewa, Baladewa mati, kowe gleleng. Wong sak Indonesia Raya ngerti Petruk menang mungsuh Prabu Baladewa. Oh, kurang gleleng kowe coba. Heeh ya Le. Heeh nek kaya ora mungkin. Wah. Kowe kok njur ngedonke mentalku wis ora apa-apa engko nek enek wong tekan kene iki mesti genah Baladewa wis kongkonan wong ayo genah kok ya galo anak-anak Pandhawa dampyak golek awake dhewe kae mesti wis diomongi werna-werna harusin Baladewa wis tandange wae rasa wedi iya aku tak ngasuh sih ora lunga lho ora lunga aku nang kene tekan sesuk golekan oh ya santai wae Tru iya wis iku nek eneng apa-apa kowe tak dekengi. Oh ya. Kok nek misale sapa ta sing tekan kene arep kowe omong-omongan sih. Ya, sampean aja nyekel kalih kula. Sampean wani anjing kula kula mboten kenging kula lek nek kono muni ora kowe njawil aku wae, Tru. Ora njawil maksude njawil iki kepiye? Nek kowe omong-omongan sih. Heeh. Misale sing teko rene Sinuwun Baladewa. Heeh. Sampeyan ajeng wani nyekel kalih kula. Terus Sinuwun Baladewa wani, aku arep nyekel karo kowe tak lebokke kuncrak lolos Nenggala. Tanganmu langsung ngene iki aku ning mburimu, tanganmu njawil aku. Ngono. Heeh, tak bres keprok botol ndase. Oh iya. Tenan kuwi tenan. Tenan wis tak dagangi tenane. Oh iya. Tenan lho, Lik. Wis tenan nak lungguh kene wae. Ya. Ora lunga, ora wis enteni sapa sing kene tandange omongan aku nek jak omongan njawel aku. Ya. Ngono. Wah, bres. Ya. Bres ki nonyo apa udan? Kok kowe iki ora bres ya bres nonyo. Ya wis tenan tak antepi tenan lho. Wis yakin karo omong aku, yakin. Yakin gampang ngomong-ngomonge wis. Manggahang ro sesumbar mawa lindho bome konceng
malu ada guntur katok Kumembak banyu kanggo mambang Ndurantasena gong camongan ya ngayal jawel bres ya mantep ndek kanca aku kok ora ya Ndurantasena bekti kula katur Petruk ya truk tak tampa nggih Ajeng teng pundi kok nuwun sewu pasuryane sajake rengu, Truk. Nun. Kowe tak takoni jujur ya, Truk. Nggih, pripun? Kowe wani karo Siwa Mandura. Lho, lah pripun? Kowe duweni kaluputan tumrap negara siji, kowe tanpa tata krama kowe arep nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Miang Jemat Kelima Sada jare arep nggo bangun kayangan bapakmu. Nggih. Kowe kaluputanmu nomor siji kuwi. Mergo kowe iki ponokawan kowe ora ana sambung rapete kowe ora duwe wenang karo Nayaka Punggawa Praja Ngamarta. Nggih, ping pindhone. Kowe wani karo Siwa Mandura, kae pepundhenku, kae sing tak sembah. Arep Antasena ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama, ning kae tak ajeni, kae tak ngabukteni. Kok kowe tok waneni? Njur sampean, mula aku ning kene aku arep nyekel karo kowe. Kowe manuta kowe tak bondo tangan mak krincung sikilmu tak lebokke pakunjaran. Gong. Lho, sik wetengku mulus ya, Truk. Sik. Kok malah mulus piye to? Sik, jak omongan sik. Tak ngletak sik aku, Truk. Wah, piye iki kok? Wah, jare mau arep bres piye wetenge kok ngene kok. Jak omongan sik men rada mendho iki. Wah, jan lara tenan ya, Truk. Mapen jelu. Mongko ya ora mangan lombok aku mau. Mbah iki kaya dijengkes wiyaga iki kaya. Waduh piye iki? Anu ngeten apa wah jan wis Bagong iki ngrepoti ora? Piye? Anu ngeten nggih, Den. Piye Petruk? Kula wani alih sinuwun Mandura niku enten alesane. Dasarmu apa? Dasare kula mbelani karo bapak. Kowe mbelani karo bapakmu nggih. Mergo nek kula sing diece kula elek, kula kere, kula ponokawan, kula batur, kula ora masalah. Mergo niku kasunyatan tumrap urip kula. Iya. Ning bareng Sinuwun Mandura, Petruk, kowe keneng tak kandhani apa ora? Bapakmu nek nyolok mripat. Bapakmu wong gedibal 17 loro sauden 3 saurupan, mung gedibal, mung batur, mung wong kere, mung ponokawan. Ora pantes arep bangun kayangan. Niku sing marai ati kula kaya dicocok bojo lungit niku. Lorone ora jamak-jamak. Almu pancen bener bapak kula niku kere, jen niku bener sing dingendikake Sinuwun Mandura niku nyata ning nuwun sewu. Bapak niku tiyang sepuh kula. Bapak niku sing kudu tak sembah. Siji Petruk kudu nyembah karo sing kuwasa karo sing gawe urip. Angka loro Petruk nyembah karo bapakne Petruk. Lah nek bapake Petruk wis diloki kaya ngono niku apa rati? Apa ratine iki lara Petruk iki coba. Anak sing kaya ngapa nek nganti kula mendel wae, kula biasa wae bapak kula diloki ngoten niku. Cobi dipikir bapak niku gedhe lah buane kalih Petruk. Anene Petruk niki mergo bapak gojek karo Simba. Ngoten. Lah nek bapak ngasih diece kaya ngono direndahke harga dirine Petruk ora trima. Petruk ora trima. Kula niku wis bola-bali kaya ngeneke. Wong kok nganggepe kula mung salah wae. Nek ngono sing kleru du kowe. Lah sinten sing kleru Siwa Mandura? Sebabe mergo Siwa Mandura ya Pakde Baladewa wis wani ngelek-elek karo bapakmu, mongko ora ngerti kowe iki anake. Wah, rada suda iki wetengku iki. Mari Gong, mari. Njur sampean mboten ajeng nyekel kula, sida nyekel karo kowe. Wah, mules neh aku. Waduh seneng ora. Lah pripun kok sampeyan ajeng nyekel kula sakniki nek jenengan ajeng nyekel kula mboten napa-napa. Pun kula pasrah. Kula pasrah. Sing penting bapak sida bangun kayangan, kula sing dadi korbane mboten masalah. Kaget risang kapirangu rinanggul kinempet kempet. Dosa retaning bawana.
Kok ngrangkul kula, Truk? Nun. Kowe iki apik bebudenmu luhur. Nggih, bapakmu ya gegayuhane apik. Nggih. Aku melu lara ati Siwa Semar kakekne Semar ndek gegayuhan luhur kaya ngono kok di sekutah karo Pak Di Baladewa. Mula aku ra sida nyekel karo kowe, malah aku arep ngayomi karo kowe engko nek ana sing mulasara karo kowe tanggung jawabe Antasena. Wis mari total aku saiki kok. Wis ngombe diapet. Nek meng ngrepoti kowe bali wae. Ora. Aku tak dengek casting saron kowe trima kok, Truk. Semene tekan ngendang. Ya. Oh iya. Nek ngaten jenengan mboten sida nyekel kali kula. Ora. Mergo aku mesake aku ngeman karo kowe, tur posisimu ki bener. Lah rak ngaten rak ya iso. Wah, nom-noman ngeten iki sing dibutuhke teng negara Ngamarta. Ora krana noman sing gerubyang-rubyung ngalor ngidul ngulon ngetan dikon rono mangkat rono dikon rene mangkat rene ning ora metung sak urunge. Iya. Aneh-aneh mung nom-noman kaya ngono ning negara Ngamarta ki rusak negara. Iya. Matur nuwun nggih Gus, jenengan mboten sida nyekel kula. Ya ora apa-apa. Aku jan ora sida nyekel karo kowe, ning saiki perkarane dudu karo aku. Njur kalih sinten? Iki Kakang Gatotkaca karo Kakang Antareja goleki karo kowe. Waduh. Piye iki? Sik Truk, aku kok rada migren ya iki ya. Wis kek migren. Kek lara kepala, kek ndile korengen, ndile pilek, watuk, lara weteng. Rasa ngising barang, ayo. Wong kok senengane anggere ning bahaya kok le ndi perkarane larane aneh-aneh, ndi ning gejala bisu, ndi ning gejala budhek. Ya ora ana ta, Truk, gejala bisu ana wae nek omong klera-kleru ngono. Ngono ya, Truk. Oh, nggih. Lah njur kula pripun ning welingku? Pripun? Nek Kakang Gatotkaca arep mulasara karo kowe, kowe manuta. Lho lah nek kula lara tak tambani, nek kula mati tak uripke. Wuh. Iso napa? Iso. Iki banyu sungutku ki tak nggo nguripke wong mati sing ngurung tekaning pati. Iso lan tak nggo marekke wong sing kena lara iso. Weh, kene ana jamu ampuh. Gong, ana sungut ampuh. Kutil ngono kok, kutil denggonmu ora. Iki pusaka paringane yangku. Wah tak kira kutil nyenil kaya daging tumbuh. Daging tumbuh kuwi rak penyakite sing nyaron kae. Ha iya. Nyaga nyaron karo titil-titil. Ha iya. Kandhane kok. Ha iya. Kowe puting beliung kok turun nggon sikil. Kowe senengane ora ngono. Ha iya. Terus kula kan manut mawon ya. Nek kula arep dibondo kowe manuta. Lah pripun jane? Terus kowe tak bela saka mburi. Oh nggih. Wis kowe maju mungsuh Kakang Gatotkaca nek kowe engko lara tak tambani nek kowe mati tak uripke. Oh nggih, wis ngono ya, Truk. Aku tak ambles bumi. Sik. Piye? Nek sampean ambles bumi terus nek kula ngundang sampean pripun? Monggo selak kula lara, selak kula dipateni karo Ndoro Gatotkaca pripun? Bagongku ngedut lemah ping 3. Ngaten. Iya, Gong. Nek Ndoro Antasena ambles bumi, terus aku lara, kowe ngeduk bumi ping 3. Siap. Ngaten Gus. Ya, wis ngono wae, rasa kakean ukara. Aku tak selak anu ae. Ngapa? Meng jajal kok. Oh iya. Perlu dijajal ya, Truk. Iya, engko tiwas ngene-ngene. Nek ra metu, ngrekoso. Tiwas gembrobos wis ngrekoso. Ha iya wis dia tenan wis didagange wis awake dhewe tenan. Ha iya. Dintene si Gatotkaca nek tekan kene omongi apik-apik nek ora kene diomongi apik. Apik engko kepiye carane dianu ya terus mergane kowe iki posisimu wis gamelane wis muni.
Gatotyan Gatotkaca Minon mampakaken arga kira tekabira Kresna Parta Tekabira Kresna Parta manahar saktinira Ndara Gatotkaca Petruk nggih bekti kula kunjuk Petruk enten apa Gus kok sajak duka kalih kula Petruk nun tak takoni aja goro bloko nggih ngertos sedaya kula niku wong tuwa ora mungkin ngapusi ya kowe wani karo Siwa Mandura nun kowe wani karo Uwa Prabu Baladewa nggih lah pripun to kowe manut to kowe tak buntut amrak krincung sikilmu tak buwe pakunjaran nek kowe bangga bakal tak rampu nek yen budi tak sembadani malah keporo nek kowe ora manut karo Gatotkaca wiwit dina iki aku ora sudi nganggep kowe batur meneh wiwit dina iki aku ora sudi mbok tutke meneh malah keporo yen perlu kowe ora manut kowe batal dawuh Gatotkaca marata mapano kowe tak untir gulumu tak gembol dasmu Petruk suram-suram diwangara kengken Marmangoswa kang layon lebay Den piye nuwun sewu jane ajeng nyekel kalih kula mang cekel mawon kula ngakoni kok kula niku luput kalih nata kula niku luput kalih Nalendra Agung sinuwun Baladewa mun kula mun wani kalih sinuwun Baladewa ning nuwun sewu Petruk niki wong tuwa nek iso mbok ya diomongi alus-alus Petruk kowe luput kowe kena tak kandhani ora nek to baleni kowe tak pidana tak cemplunge pakunjaran ora kocur Petruk kowe tak untir gulumu tak gembol ndasmu lara ati kula lara gembol kok ndas kaya gembol liyane ndas kan mung siji nek liyane la iso loro lakone Petruk gembol meneng wae ra kowe ngapa yang gember iki truk meneng wae ra wah jan wis ora kaya drama film Indo lara ati kula ki wong tuwa matur melih kula ki wong tuwa apa ya diomongi truk kowe kok wani karo Siwa Mandura diomongi ngoten niku jejak rembukan sing alus-alus sing apik-apik ora konjur untir gulumu gembol ndasmu aku ya iso untir mbayarmu ang mikir sampe ning ora apa-apa Petruk ikhlas pun Petruk ikhlas ajeng sampean pateni mboten napa-napa labuh negara sampean nangsal ganjaran mengke mateni wong kaya Petruk kula pun dosa kalih negara kula pun duweni lepat kalih negara pun manguntir gulu kula mang pateni kula ikhlas ndara kula ikhlas kula mang pateni mboten napa-napa ning mangeling mengke sukma kula tekan alam kelanggengan kula ketemu teng swaraga kalih ingkang eyang suk manis Prabu Pandhu kula ditakoni Petruk kowe kok wis mati enten sing mateni kalih Petruk sinuwun sapa sing mateni karo kowe putumu Ndara Gatotkaca suk maneh Prabu Pandhu nganglang jagat matut si sampean Gus sukses ya ngember barang ki ngapa itu mau to wah jan Petruk ki wah ngopo ki Petruk ki nangis biasane Petruk ki sak umur urip urung tau nangis pisan kowe
Apa Petruk ki anake sing cilik mati wae nanggap dangdut tok. Ora aku nemu nanggap ning kedokan kidul omahmu kae. Nganggo dit layatan ha to. Lambemu rasane ora ayo aku. Iki aku mau bar jajan sate. Heeh. Ana brambang entah tak gawa. Heeh. Tak remet tak klomotke mata apedes luh Ndara Gatotkaca weruh iluhku ndlewer sajak ora kuwat atine. Wah jeneng yo tak akoni, Truk, tak akoni. Aktingmu wis apik. Iya. Wis sesuk tak lebokke, tak daftarke masuk film ya, Truk. Wah ora ora. Nane kaya ngono rasane kok nika. Siji mbaka siji rampung perkarane ya, Truk. Rampung ora. Andani kok ora. Wis pokoke pasrahno karo Petruk ora rampung kabeh. Lah iya mbangane kowe mau ngomong apa? Tak dekengi, Truk, tak dekengi, Truk. Tak dekengi. Angger anu ora kena kandhani bres apa malah lara weteng. Ya nuwun sewu nek sing jeneng wong lara kuwi ora iso ditunda. Wong lara kuwi ora iso diduga-duga. Iki senane ora lara kok ya ujug-ujug ngono kuwi kandhane. Iki aku dikepeti ben pulen. Iya. Ben dadi sego gugik. Ayo. Wis entek mboko siji lho. Nang isih siji. Sapa? Ndara Antareja. Heeh ya, heeh. Ndara Antareja isih siji. Lah iki ngene, piye rembuke saiki ngene? Piye, Truk? Aku mau wis ngundurke Ndara Antasena. Heeh. Ndara Gatotkaca wis tak undurke. Heeh, saiki aku tak ngaso kowe mungsuwa Ndara Antareja. Wis ngono wae. Truk, wah, edan iki bahaya iki sing siji iki. Lah ngopo? Rene asik. Ngopo? Ndara Antareja ki keringkiane lho kok keringkiane ngono. Ndara Antareja kuwi putu dewaning ula. Sang Hyang sapa? Aku lali jenenge. Alah wong ora. Mbahne Ndara Antareja kuwi dewane ula. Kowe ngasih wani karo Ndara Antareja. Ndara Antareja nesu lapor mbahne kon goleki kowe ngerahke ula sak donya. Methuki kowe kabeh. Coba marani kowe kabeh, goleki kowe kabeh. Kowe madang parani ula. Kowe turu parani ula. Aku wis duwe. Ulamu ki ora. Ulane Ndara Antareja bahaya kabeh. Ha ya, Truk. Ha iya. Berbisa kabeh ana ula kobra. Ula dumung. Terus demung kebo, demung saron udu. Terus ula sawa kembang. Aku sing medeni terus anakonda. Bapak konda ora ana anakonda. Terus sing cilik-cilik kuwi kaya ula weling, welang. Bahaya kuwi. Ha ya, Truk. Heeh. Wah, tenan bahaya ya kuwi, bahaya meneh sing jeneng ula sendok kuwi. Ha apa? Heeh, wis. Ula sendok ki apa-apa arep. Wah, mbok bakmi kolu. Sego goreng kolu. Mie goreng kolu. Ula sendok kuwi, heeh, ula sendok kuwi sak poroke apa ora? Tak mut irungmu malah ngene ora. Ya wis pokoke kuwi. Pokoke nek kowe arep wani Ndara Antareja, Ndara Antareja ora eneng keringkiane. Wis ngono kae. Waduh, repot iki. Aku ki arang-arang temandang pisan temandang kok ngrekasake urip to nyawa to. Wis resikomu ora mau jarene saguh ndekengi aku, nyatane kabeh sing ngundurke aku. Wis ora usah kakean omong kowe. Bapak keprangguling mungsuh bapak bawat nyobentar kebabak nyomungge ngaluka Ndara Antareja. Yo Bagong. Nggih, enten apa? Ndi Petruk tak bondone tangane tak krincung sire tak leboke pakunjaran. Lho Petruk ki ngeyel. Truk. Sing golek iki kowe. Aku ki ngene ya tak omongi.
nek Ndara-Antareja golek aku omong nek aku ora enek. Wah, engko ngapusi. Iki diomongi kok bocah kok goblok men, goblok. Alah. Ya ora anarkis ngono kuwi ta, Truk. Wis ngono ora. Kuwi dipasrahi tanggung jawab ngono ora. Ngomong ra ono. Heeh. Petruk mboten nonton Ndara. Kowe ngapusi karo Antareja. Cetha aku krungu olehmu omongan karo Petruk. Wah, asem ki, Truk. Krungu wah jan bocah kok goblok. Kowe omong karo Ndara-Antareja golek aku omong nek aku ora enek. Lah krungu ngomong nek nyetel radio. Wah. Mosone wis kono to mira. Anu mbot Petruk mboten enten. Kae sapa omongan karo kowe? Nika radio kok, Gus. Aja ngapusi. Petruk saiki ning endi? Enten. Ning endi? Nika lingguh teng isor wit. Bagong ki anu pripun jenengan ajeng golek Petruk? Mergo wis wani karo pepundhenku. Sinten? Wah Prabu Baladewa Mandura. Anu ngene ya, Gus. Ki sepurane aku ra basa karo sampean kepeksane mergo aku mbelani karo Petruk. Arep basa karepmu ora ya karepmu. Ayo sing baku nek pancen kowe mepalangi karepku nggonku bakal mbuntu karo Petruk. Wiwit dina iki aku ra sudi ngaku kowe abdiku. Lan malah keporo aku arep tegel karo kowe arep tak pulosoro. Manjat kurda Surama panggah. Siaga Dewa Bathara wah jan keparat nglarake ati Gunemamutar. Tor sapa? Jenengmu sapa? Antareja. Lah ngopo ora gelem diundang tor ngopo? Ngene ya Mas. Petruk ki tunggalku, Petruk ki dulurku tuwa. Petruk lara tak keraki, Petruk masuk angin tak goneng dokteran. Lah kok saiki mengarep trimo tok patene iki sing pok nggo piandel apa? Wiladalah nyepelek karo Antareja, sembur mlonyo. Wah, aja takon dosa, sampean iso nyembur, aku ya luwih iso nyembur, bahaya meneh aku. Apa ya? Wah, tenan ku tak sembur pisan wareg sangang sasi. Lambemu. Wah, tenan niku sampean ki Mang Sawang niki sing apik-apik kula sing niki. Niki nek wis janji abang kita tamakke diadane sampean ora jemblong aja takon dosa niki apik-apik kula niki saged marekke gatel jamur kadas kurapanu porong sak piturute janji sampean ora mari penyakit aja takon dosa kepada ora kok kowe omonganmu gur sepele kok iso mari medeni. Wah, tenan. Wah, sapa to sing ora kenal bakul jamu siji iki? Coba. Ora kok kowe gur omong ngono kok Ndara-Antareja wedi melayu. Ora melayu to. Lah nyandi? Ambles bumi. Ambles bumi. Heeh, lha iki ning ngeleng. Tak uyuane ya aja. Satria kok diuyuhi. Lah engko nek plupuk-plupuk gak terus metu. Padake gangser satria padake gangser ora. Wes tenan aku kalingan aku nek mubeng desa kae kok, Truk. Ngapa? Nggawa kolteku kae. Iya. Ndur tak kei horen cilik. Monggo bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kepengin saged mantunaken kadas kurap, bisul jamur, ungkri sungkrisen. Mboten sah ragu, mboten sah wedi, obatan dan mriki tanpa efek samping. Penanggeleleng. Wah ngono ta. Ampun supe wonten mriki nggih ugi sadyan lisah respoh. Saged marai kejal-kejal. Wah. Tenan kowe, Truk. Tenan mboten tenan wah jan wis nangis. Siji-siji kelong-kelong kok ora. Makane to iki garek piye keputusane ngenteni Sun Mandura apa awake dhewe arep bali? Weh, aja nek bali ora.
Le, sapa kae? Endi to kae? Lho kae. Wah, juget-juget. Kudung sarung kae. Udu. Endi to kae? Kae lho sawangan kae lho joget-joget. Nggawa glugu mrene. Wah, cengengesan. Sapa kae, Mas? Wis sembuh di sawang wae. Wah, koyoke jiwang kae. Oh iya. Ha iki marem atiku lega aku iki mesti sebrak aku bali iki. Ha iya. Wis sawang ngene nek kae pancen sing tok karepke ya berarti bejamu. Oh, ning nek udu ya wis tandinge wae. Wah, waduh, aku ki wiwit didhawuhi mlaku wis ora yakin. Aku kok nyekel wong kere-kere. Aku ki pangkatku ning negara Mandura ki patih. Aku ki wong nomor 2. Aku kok nyekel wong kentir-kentir kaya ngene ki. Wah. Petro, wah. Ndase plontos. Monggo irunge dawane ra jamak-jamak, matane plirak-plirik. Wo Bagong ya ngono. Ana jan ana menungsa matane jembare ra jamak-jamak. Kaya ndok ceplokan. Cangkeme ambane ra jamak-jamak. Mongko ngeces terus. Kowe cangkem apa kolam renang aturna. Wah, lah kok aku ora yakin kok mung nyekel wong kaya ngene iki. Trima bali ra bayaran ra apa-apa. Hei! Tok keguyu padake film. Sepak manukmu ngono. Kene iki wong apik-apik, wong biasa-biasa. Arep di geguyu sak kareme dhewe awak tendang bagiamu malah. Wah, Bagong nesu. Bengok. Wah, sak serune ning ngarepku. Wah, mongko ababe kecinge ra jamak-jamak. Wah, omangan batang apa piye ya? Wah, dalah Ndara Patih Pragutaya, Truk. Aku kok nyekel ro dapurmu. Isin aku isin, nek isin mang bali mawon. Mboten sah maju mungsuh kula mang bali mawon nek sampean mboten gelem temandang mergo isin sing dicekel wong kiri kaya Petruk sampean mang bali mawon rasuti. Aku kudu mbondo karo tanganmu. Ngrinsung karo sikilmu. Tak aturke marang Sinuwun Baladewa monggo ajeng kewirangan mungsuh Petruk kandhong bolong. Wah, mati ning kene marganing pati. Oh iya. Hot. Pot. Ah. Ayo terus sabar ngono.
Yung patoyo. Nek orang Endro iki edan. Woi, edan. Hut iyalah wong. Woi, usah. Hut iya. Wah, nek ora Endro iki panah banter ora sebaene bocor sirahku. Kowe ngapa, Truk? Apa kae mau? Ora omong-omong nek ana panah. Kowe iki senengane ngerti kene ora wah. Usya. Ya. Duh. Sidaya kena Kong. Kowe tak ajari carane sing efektif tanpa udus-udus. Kesel. Piye carane? Kene iki. Bapak lunga tapa biyong meteng tua tes dadia banyu apa. Nah. Tumbak aku wong apik, ora tau colong jupuk, aku ora tau tumindak elek. Kowe ngelarani getih wong suci, kowe dadi wesi rungsukan. Bali. Ngono. Ora sandah tak. Aya. Kesuwen kesel ora. Piye mau Gong? Anu bapak lunga tapa biyong meteng tua tes dadi banyu ngono wis engko ndeken ora mandeg dhewe. Ya. Cobane Bapak lunga biyong meteng. Wah, ngai mantra kok ora genah. Kowe piye lehmu omong piye? Bapak lunga biyong meteng. Kleru kowe. Lah piye?
ana bojone lunga kok bojone meteng kok malah sing lenang kelambrangan. Lah piye sing bener? Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Oh ngono, heeh. Terus kowe omong karo tumbake wis tandhek. Ya, tumbak aku wong suci, aku ora tau colong jupuk. Ngono kek konon bali ora bali tumbake. Oh iya. Kowe entuk kok ngono kuwi. Wah, kene iki ngetutke ndoro janaka sepirang-pirang. Kowe iki entukmu apa? Entuk omong jaran goyang wae entuk ndoro janang. Oh iya ya le. Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa tes dadi banyu. Gong. Iki sajake iki tumbak iki reme soak, Truk. Ah iya wis ora apa-apa. Kowe kayake wis tumbak lawas kowe, Truk. Iya. Kaya bis kae. Iya. Direm Senin mandeke Rebo. Iya. Gak dijawab ya piye mau tumbak aku wong apik ora tau colong jupuk kowe ngenengi aku dadi wesi rongsokan rapayu bali ngono nak sukses iya monggo aku wingi bar nyolong pitik lehor telu ki. Oh sido kenek ya Gong. Ah kowe iki urung adoh kok wis. Urung adoh kok wis bloko ya kenek ndasmu. Ha ya. Nyekel siji to, tak cekel siji dak. Balekke siap men kajar sisan wong-wong Madura. Sekertaning bono iblis lanat menungso ora tantanan Petruk kantong bolong kowe ngilani dadane Urta Mandura kowe saya wani kowe saya wangkal saya wangkot kowe ora gelem bali aja takon dosa loloh Kyai Alugara mbuh dadimu kepala Wop. Tulungi le. Napa? Sinuwun Baladewa ngeliga nenggala. Apa enek nenggalane? Goleke mengentuk cuthik jlirit. Wis nenggala wah edan mencorong aku golekno pusaka wis entane kono iki tak wenehi pusaka andalanmu santai wae ya aku ming bendho wae aja nyepelekke kowe iki bendho tau nggo nyolong kambil ping 3 ora konangan iki ampuh tenan iki oh ya sing penting yakin ya sing penting yakin ya wis kono maju kono
Sinuwun Baladewa pethuke papate kowe mati mungsuh nenggala ora apa-apa kowe mlebu swarga terus tenan ya matur nuwun neteke atiku. Wai. Baladewa nenggalane kaya dadi cuthik ngono, cuthik dengkulmu atos. Sangka ora ana kok ya Mas ora apa-apa. Edan kowe saya gembelo siramu geleng pacakmu. Wes, padha kira aku ki wedi karo sampean. Aku ngene tak rewangi ngene iki mergo mbelani karo Bapak Semar Badranaya. Ayo sinuwun, aja takon dus nek pancen kodrate Petruk mati saka Kyai Nenggala. Mesti patine Petruk dadi mati utama. Wah, wong edan dielekke ra kena kowe wangkot. Mati dening Kyai Nenggala. Mati dening Bendra Kyai Sura Gendela. Wah, mati. Mati. Ayo, amuk Sura Mrata, Jaya Mrata. Kedadaran nalika semanten Sang Lurah Petruk Kantrong Bolong ingkang mantun majeng mengsah Sang Prabu Baladewa. Nalika semanten gamanipun Sang Lurah Petruk Kantrong Bolong namung wujuding bendho pekasan sagedipun kawonaken dening wujuding Kyai Nenggala. Kedadaran nalika semanten Sang Lurah Petruk kenging dayane ya perbawane Kyai Nenggala. Dadi nalika semanten kendang kapracundang kontal kaprapal mboten dipun mangertosi dawah wonten pundri Sang Petruk Kantrong Bolong kala wau. Jle rumaos sedih Sang Lurah Bagong sinambi rumaos sungkawa getuni Petruk ingkang sampun isal. Wah! Suram Diwangkara kengking lir manguswa kang layon denya ilang memanis wadane layu kumal kucam ora raup no man ototos teluter Gus ompak ora masalah. Truk kowe kaya dadak kena perbawane Kyai Nenggala kowe dadak kontal adoh mbuh tibamu. Nglehmu kontal ki keneng daya gedhe kok meng donge ya wajan wis ora apa-apa Truk. Semangat Truk, kowe mesti iso bali. Tur nek kowe ora bali malah aku seneng. Wong kowe ki ndek utang karo aku ora tok sahur. Tur mesti bojomu tok wehke aku. Lah bojomu ayu banget. Nggon bojomu nggon dhuwur wudul nang andeng-andenge loro. Reti aku Truk. Wah, janji tenono tenan kowe Truk. Awas kowe janji dadak bali awas kowe.
Uyuping angin sumyak swaraning karengyan samirana ron mawar kulawan beres lumrang gandaning puspita karang jiwaning udyanira sang dwija wara mrengeng lir swaraning matu branta manungsung sarining kembang Koko Prabu kados pundi kawontenan wonten ing Praja Ngamarta Yayi Prabu wonten timbal ingkang adhawuh rikala semanten sampun kula masrahaken dhumateng Koko Prabu Baladewa inggih Yayi pancen leres rikala semanten kula ingkang sampun ngunduraken Sangya Parapanakawan senyatanipun kula utusan kaliyan lancur-lancur para Pandhawa para lancur-lancur Pandhawa putra-putra Pandhawa sami mboten saged merantasi gawe malah Petruk saya ngoman-oman marang kakendelane anggenipun ngilani dadanipun ingkang Raka ing Mandura inggih lajeng kados pundi lalampanipun Bagong kaliyan Petruk menawi Bagong kirangan nanging rikala semanten Petruk mantun ngadepi kridanipun ingkang Raka ing Mandura mawi wujuding bendho lajeng kula ngliga Kyai Nenggala tumuli Petruk kenging dayaning Kyai Nenggala mboten dipun mangertosi tibanipun wonten pundi kendang kapal condang kontal kaprapal kula mboten saged mangertosi wonten pundi tibanipun Petruk kantong bolong lan wonten pundi sak menika dunungipun Petruk kantong bolong wah Baladewa kakangku Werkudara piye yen ngasih mengko Petruk ora bali kepiye ora dadi ngopo ternyatane kuwi mung batur tur Pandhawa ki ora kurang-kurang nggone duweni batur isih ana Semar isih ana Gareng isih ana Bagong mung kelangan Petruk siji wae ndak kira ora bakal ana sambung rapete karo para Pandhawa ning ngerti yo Petruk kuwi gedhe lelabuhane tumrap Pandhawa Werkudara piye Kresna kakangku wis ora usah melu-melu saur manuk mengko mundhak perkarane ora ndang rampung wah ya wis aku mau ngarep melu urun rembug kok ora entuk Yayi wonten dawuh tumuli sak menika wekdal menika wujuding pustaka James Miyang Jimat Kalimasada nedya kula suwun nedya kula boyong wonten negari ing Ndarawati badhe kula damel srana tumbal wadaling praja negari Ndarawati ingkang ketaman pagebluk menawi sak mangke ngantos negari Ndarawati sampun Waloya Nirmala Temajati Jati Temah Mulya kula badhe ngunduraken wangsul wujuding pustaka James Miyang Jimat Kalimasada menika kula wau Yayi Tandya Bala Pandhawa Myoga Mulung Kones wicaran mangung siring sata Kurawa kambak kongkesra katitik inggih Koko Prabu
Monggo kula aturi nampi triman saking Kang Rayipun Darma Kusuma nggih monggo kula aturi maringaken Yayi. Mangga hanggro sumpara ong lendo bumi gonceng ong kumalodok kundur gatuk umuh sang solone di ong matur sembah nuwun Nyai Prabu tumuli kula nyuwun pamit badhe wangsul wonten negari Ndarawati inggih Koko Prabu ndherekaken tindak jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna mugi tansah manggih kasugengan Kresna wonten dawuh Koko Prabu siadarep konduring Ndarawati banjur pun Kakang kepiye kula nyuwun sewu paduka lenggah rumiyin wonten negari Ngamarta lho kepiye to aku nunggu ning negara Ngamarta njur siadar bali ning Ndarawati inggih leres kasinggihan mekaten Koko Prabu lho kusik Kresna kusik lah kok njur ngono carane sapa to pun Kakang nggone prapta ning negara Ngamarta mau dikanthi lawan siadi Ndarawati inggih Koko Prabu nanging kula mangertosi nanging perkawis menika mboten saged dipun anggep baen-baen jernyatanipun menika kawigatosan dumateng negari kula piyambak inggih negari Ndarawati tiyang sak njawine ngrangkah mboten saged tumut-tumut perkawis menika. Oh ngono. Inggih. Mila kula suwun paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa kendel lenggah rumiyin wonten negari Ngamarta. Oh ngono. Yen wis negara Ndarawati wis waluya siadi bakal bali mrene to. Inggih. Estu Koko Prabu tenan inggih leres. Tenan tak enteni tenan Kresna. Inggih kula nyuwun pamit. Yayi Prabu Darma Kusuma kula nyuwun pamit. Inggih Koko Prabu ndherekaken tindak jengkar paduka Koko Prabu Kresna. Saking negari Ngamarta ananggiri sang Nata Ndarawati sang Prabu Sri Bathara Kresna kedadak nalika semanten mulat nata ing Ngamarta sang Prabu Darma Kusuma saking katebian tindakipun Nata Ndarawati sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang sampun nambaya wujuding pustaka jamus nyang jimat kalimasada saya adoh tumuli cal saking penyawanganipun nata ing Amarta Prabu Puntadewa tindake Nata Ndarawati kula wau babang ngleni jujulan usuli datan mangertosi kawontenan anenggih praptane Nata Ndarawati sang Prabu Sri Bathara Kresna kadharaken Senopati Ndarawati sang Raden Harya Setyaki repepeh pindha sata mataran dadya bingung kenganglangan sang Jayapura Pandhawa kula wau Loh. Lan samara pamring sukma Sinukmaya winahya ing asepi
Sinempen telenging kalbu oh Koko Prabu sampun kundur wangsul menapa sampun usada negaring Ndarawati lho Yayi Prabu teka paning dawuh kados mekaten Kresna wonten dawuh Koko Prabu lu paduka Koko Prabu Baladewa sampun wonten mriki lho kowe iki kepiye to mau siadi jare ninggal pun Kakang pok kon lungguh pokok lenggah sawetara leren sawetara negara Ngamarta lah kok siadi mingset lah kok iki siadi bali meneh iki kepiye Setyaki wonten dawuh nak lagi pisan iki to sowan Ngamarta nggih nembe sepisan iki dinten iki nembe pisan iki lho piye to iki Kresna wonten dawuh kowe mau mboyong pustaka Jamus Klimasada jaremu arep nggo tamba negaramu sing Taman Pagebluk lho nuwun sewu niku sinten Koko Prabu Sabita dipun penggalih menawi kula nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Klimasada menika mboten badhe wonten cariyosipun tur malih negari kula mboten badhe ugi mboten bakal ke Taman Pagebluk awit Nungganata Ndarawati kula menika nuwun sewu kula ngerti tes Wisnu lah iya ning mau siadi ngandhake yen to negara Ndarawati ke Taman Pagebluk banjur syarat sranane kudu ditumbali pustaka Jamus Klimasada Koko Prabu kula mboten rumaos nggih kula mboten rumaos kula nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Klimasada nedya kula damel tumbal piye to iki waduh piye iki Koko Prabu kenging menapa paduka sampun kundur wonten negari Ngamarta lan wonten pundi wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada Yayi Prabu wonten dawuh Blaka Suta kula kepareng matur kula nembe sepisan menika sowan wonten negari Ngamarta saderengipun kula dereng nate tetinju dhateng kawontenanipun kadang-kadang kula para Pandhawa waduh iki kepiye Werkudara iki kepiye di wah Kresna ora mulak-malik ucapmu jare kowe arep dandani kana negaramu sing Taman Pagebluk malah kowe bali mrene karo Setyaki Kresna ora ngalor ngidul kowe ora mencra-mencre kowe iki jejering ratu kowe jejering Nalendra lah kok kowe blendra-blendre ucapmu kaya ngono iki kepiye kowe iki ha kepiye atik kowe iso kaya ngono kananmu ayo kowe mau jare mboyong pustaka Jamus Klimasada lah kok kowe wis bali rene kowe ora rumangsa mboyong apa-apa kowe karepmu kepiye wae lah dalah jagat dewa Bathara Wela dalah Yayi Prabu wonten dawuh Arjuna wonten timbalan Siandya apa ya nyumurupi wujuding nata Ndarawati sing mboyong pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada inggih kula nyumurupi inggih mboten sanes kejawi namung panjenengan nggih paduka Kanjeng Koko Prabu Kresna Arjuna wonten dawuh coba to sawangan pun Kakang nganggo netra batin aja mung nganggo netra lair sawangan pun Kakang Nalendra Ndarawati ingkang sejati apa dudu lan sawangan coba eling-elingen Kresna sing nggawa pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada kuwi Kresna sejati apa dudu aduh Koko Prabu aduh Koko Prabu Puntadewa sewu-sewu kalepatan kula jebul tinemunipun wujuding Koko Prabu Kresna ingkang mboyong pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada menika Koko Prabu Kresna Bindawarni ateges mboten ingkang sejati oh lah dalah waduh iki piye iki Kresna iki kepiye Kresna wah Kresna iki kepiye iki mung merga pokal gawemu waduh edan manus maning jajalanan tiwas aku nganti mbelane malang siadi aku nganti ngundurke Petruk kenek dayane Kyai Nenggala Mbuh tibane ning endi ora dingerteni tibane ning endi lah kok malah siadi bali mrene ngandhake yen to
Arjuna ngandhake yen to sing gawa pustaka Jamus Klimasada dudu Kresna kang sejati. Waduh, iblis lanat. Jebul Baladewa mbelani karo adeking panjalmaning iblis lanat keparat Kresna kowe iki ora omong mau. Kangga Prabu kula nuwun sewu menika sanes kalapatan kula. Kresna, kepiye Werkudara? Aku tak omong. Kresna, Werkudara piye? Wah, licik panggraitanmu. Kowe ngapusi karo para Pandhawa. Kowe teka ning Amarta janjimu. Kowe arep nyilih pustaka Jamus Klimasada. Alasan dasarmu arep nggondandani negaramu sing Taman Pagebluk. Jebul nyatane lagi wae kowe mungkur, kowe wis bali. Malah kowe gawe crita, kowe tumbak cucukan. Ngarani sing ora-ora karo Punakawan, ngarani sing ora-ora karo Semar. Wah, aku ra sudi nganggep kadang karo kowe. Gandeng sing gawa wujuding pustaka kowe. Kalimasada bali saka kowe, ora ya saka kowe. Ngasi ora bali aku ra sudi nganggep kowe kadang. Aja pisan-pisan kowe temok kahanan negara Ngamarta. Wah, edan. Ana semaning jajalanan sukertaning bawana Kresna. Kowe iki dibelani kok ora ngerti dibelani to? Ayo saiki aku malah wis gawe ilang karo Petruk ora dengerteni papan durene ning endi. Petruk bali saka kowe ora ya saka kowe ora iso balekke Petruk aku ora sudi nganggep kadang karo kowe Kresna. Wah. Lah jagat Dewa Bathara. Arjuna wonten dawuh. Ayo kowe nesuwa? Mboten. Kowe nesuwa kaya kadang-kadangmu kae? Mboten. Mboten wantun. Kula ugi rumaos lepat. Setyaki ora melu nesu? Mboten. Kula niki dewasa. Kula profesional. Mboten apa-apa. Ngono. Nggih. Kowe ora arep melu mbalela kaya kadang-kadangmu kowe? Mboten. Mergo nek kula ngrumangsani, nek kula ora melu jenengan, kula ora mangan sego. Njur mangan apa? Watu. Wah. Atos kowe. Nggih. Tenan niku ora. Janaka ora nesu? Mboten. Ya wis. Nggih. Setyaki wonten dawuh. Jebul ana Surya kembar. Waduh. Surya kembar sing isi 12 kali sing 16. Wah. Aja ngono kuwi to Setyaki. Lah pripun? Kuwi lho kanca-kanca kuwi lho. Sawangan. Wis ketap-ketip. Gayane Wagimin dibagai Surya Ratib gue kok ntrimo ngehke aku. Arjuna wonten dawuh perkara iki sing iso ngrampungi mung pun Kakang lan Si Adi. Nggih keparengipun ayo sowan ana ngersaning Kakang Nayantaka njaluk Pintasaraya kepiye njaluk supayane Kakang Semar nuduhke rampunge perkara iki. Kula teng pundi? Kowe wis nang kene wae. Waduh. Mengke kula mboten dijak jajan sate. Gayamu Setyaki ra
Wis nang kene wae kowe nek manut aku nang kene wae. Oke. Nek kula ngetutke, kowe nek ngetutke lak coplok bayaranmu. Waduh. Malahane nek ora melu malah dibayar. Ngerti ta ora melu wae mau. Ora melu malah entuk dit. Wis ora sakekan Grimsing Tanpa Guna ayo Arjuna derekno pun Kakang sowan ngersani Kakang Semar Badrana ya monggo Gusti Prabu. Iki songo iki. Arane basa Nawala. Munggan sawilah. Piye iki aku kudu ngopo iki? Bangane nek kono meng kumpul-kumpul wong nesu, aku tak metu wae golek suasana ngangkring malah kepenak saja. Ning udut kuntek. Pandhita kangge narya wangsit Pindha gombang ajaping tawang susu angin ngendikane miyangga diyeng kanggung baksime barang adalah jebul Pandhawa ki wonge bodho-bodho jebul Pandhawa ki gampang diapusi aku wujud nata Ndrawati wae kok lah kok dadi padha percaya gunemane padha percaya karo gunemanku ya titenana tak gawe ringkih malah kepara Pandhawa tak pateni sisan alandene mungsuh karo aku